Hari keempat nginep pagi nganter bubur sebelum dirangsung rumah sakit. Rong aten kok nyana. Iki kencangan. Oh iki ta. Loh. Gua mau metu. Ora nang Oh. Wes. Wes. iki enak kan terus. Ini anu kok. Ayo ora mampu. Kita itu. Nunggu nih. Nek mangan sithik-sithik wae ora gede-gede. Siapa sing ngono iki? Ya. Perlu nyendok ngene iki gede mesti. Mangan apa sego? Oh. Kasinen ra, Mbak? Ya ora. Wis sing dodol mah wong lanang lho. Dadi ibu-ibu. Alhamdulillah, anget. Ora. Wah, iya. Ya. Itu aku yang tetap tinggal loh. Engkau tunggu pacar apa yang lari nih. Ya sing cetha aja iki. Nek oksigennya ra apa. Oh iya, tukungan. Lagi bu? Suci. Sehat selalu pokoknya. Kademen paru-parune nambah parah. Aku we kademen ya membengi.
ngerti. Ayo nek wis satu-satunya iki nyak karang kudu. Rasa coba. Main-main, era tepung apa? Iya. Makanan kan sandeng. Kuwi doktere to, Kudu dokter. perawat. Kudu juga. Oh, lanang to. Nek ngomong mung drogak-drogok ya. Itu napa butuh Heeh. cita-cita cita nek apa butuh. Sebelum butuh lah cepat putar mana tinggal butuhnya aku pengen yang keluar pengatur ini. Heeh. Ya, Kalau ngomong nggak aku udah tahu. ora tau cerita. Ini juga kecil tuh. Oke. Putranya kerja pendidikan proyek. Proyek. Ya wis proyek ya ning proyek mendino penekan. Proyek juang dulu. Ayo. Cari simbok ning proyek. Oh. Saya nek nurut dhewe kaki-kaki apik nurut dhewe lakoni iki dhewe mlaku dulu. Ayo. Alon-alon. Wis. Nengko bapak berarti bapak rene pas mulih ngene dene. Karep iki tak pengen dhewe. Ya aja ndak mah dadi karepe. Eh. Mesti nang TV. Tinggal mau delok TV. Aku ati meneng wae cek karo dhewe. Jam itu kono lunga aku. Yuk. Ah, Aku tak karena aku tahan kau-kau meneng wae. Aku balik tak asli boraku panen jawab aku yang tak nang kowe tak mah rame. aku kok ora jamu tenan dijoke dadane kowe kan tak omong iki kan gak maksudi apa tak rapumu lho ini Ya jam bapak iya jan wis suda to. Wong nyatane aku nek ngomong liri ya ngene iki. tak omong ku gimana ngomong ora tengok iki cek sabar lek sing tak kan sabar iki aku kapung oh ya Tuki Mbah Tukiman po? Oh. itu cuma tekan karo cek sabar lek aku pasti wae tak sabar iki kurang Simbok wis sehat ya wis. Beraksi. ning aku nek wis ngene iki mbok arep ngono kuwi Wis pokoke aja di nganu, ndak kumat meneh. Nah, bener. Wis. makanya aku dulu sedikit gue nek tak njilente kok bisa pesek tak wae Ya wis. Sehat ya, Mbok. Tak tinggal sithik. oh sedikit kali aja semoga ketawa-tawa Ya. ono kaya asik Oke. ana ya tane ning lakone yang monggo